Bu wonten winih jagung, Bu? Wonten? Ya Allah, Bu, iki karek ngekeki jagung sesuk panen, Bu. Cih, monggo Mas. Langsung, oke. Pak, aturaken sedaya kalepatan. Sakening jero dodo pancen nglarakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu nang mas upusen rasa tresnamu. Sepurane yen gawe loro atimu Armada. Sakening jero dodo pancen nglarakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas upusen rasa tresnamu.
Studio Syuting. Terima kasih. Sesek pancen larakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe ojo selak batinmu marang kahananmu Kang Mas upusen rasa tresnamu. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu sepurane yen gawe loro nggih.